Ayo bareng podo bersatu. Iki ngono lak negaramu dhewe. Napa bedhog-bedhuke bunder nek sing nglodruk kabeh jebeber. Sebab saiki rada medeni arek gedhe cilik ya gak duwe wedi nek durung dicekto karo bapak polisi mulane aja ditiru mergo sik dawa masa depan mumpung ijek urip ayo golek kaweruh agama iku sing paling ampuh. Ayo mas dangdut mas. Julin dangdut mas. Apa nih serapat banget. Ayo.
Iki baru bener, iki mang blarah niku. Yo. Dini oh pandi kon lapo kok metu bengi guayane kate nganggo topi ngenal arek wedok tak kecegur kali yu mbak ayu apa kok gak keliru wong untune mok kari telu gawe gelungan sak rodane bem namung semanten kidungan kula monggo pinarak ingkang ngesengke Alhamdulillah. Wah, semangatnya penontonnya luar biasa. Masih udan kaya ngene. Jemek banjir titik ngene iki, tetep kepengin delok Ludruk Budi Wijaya. Wah. Jan. Lho, iki yang ngono. Wis sira sing kene ketampes udan kok gak metu-metu iki lho. Ya opo sih rek. Lah. Saklungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono kene kanggo mbelani rakyate sing dirasa gak penting lan tansah disingkirake. Hop mas. Oh niku lho, kancane menyanyi kok bambu tok ae jebeber. Bu, jebeber Bu. Pak. Kademen. Banjir kaya ngene warga kene sik semangat. Sik semangat. Temenan. Masyaallah, aku lho kudu mule. Kelingan sih nang omah. Oh, kelingan yo nang omahe. Rene gak usah dieling-eling. Nang omah. Sopo? Lah mbok ya. Sapi. Kaya ana sing dingoni nang omahe. Aduh me kaya ngene setake udan iku yo ngono. Apa? Kaya tawuran mudune. Kok tawuran ya apa sih to? Kok ijen-ijen tak tantang dhewe-dhewe. Berobong bareng. Bareng aku ya mundur. Oh niku ya kabeh ake tunggale ning ngono ae. Sampeyan mboten kademen ta? Anget. Anyene dikempet ambek bapake. Lha apa kon kadang jenggong bareng. Aku mang iku menyanyi. Ya. Iku ngono sauten lambemu meko. Lah apa mbambut tok ae ngono niku. Kanane kademen kok. Aku menyanyi lambemu meko. Aku nyaut mbek lambe ya? Iya. Ayo ben semangat wong kene. Golek anget-angetan. Golek anget-angetan, godho roti. Heh? Kopi ta? Ayo. Ayo kate lapo-lapo ayo. Astagfirullahaladzim rek. Gak boleh rek. Gak boleh. Astagfirullah. Engko ae nek mari. Padha ae kono tibake. Ayo nyanyi. Oke, bola. Kau nyanyi? Ya, lambemu meko. Aku mah. Ya. Ayo ngomong adem-adem kok kono umek. Hus. Ayo. Ademe koyo ngene iki. Saklungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Masyaallah rek, wanto rek. Lapone adik gale. Umek ya gak umi-umi ngono tok. Mang jare kawon umek ya. Kok salah maneh. Umek kaya wong stroke ngono, maksude kon iku bengok. Ngomong dong. Oh niku kok. Saklungamu akeh sing rumangsa kelangan.
cegal kono kene kanggo mbel sing dirasa gak penting ket suweng yo ha tok ae Jare kongon bengok. maksude bengok yo gak mek ha ngono tok to Oh, arek gendeng. maksude ku lambemu ambek lambeku gatukno Bilang dong. oh Adem-adem Awas bae kena lintah lho, Yu. salungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila Ayo. salungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar Caweger adem-adem. salungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadu syukur aku lapo Kon mari mbadok apa rek? ya mbadok manun jero mang apa Wah, mbune kok batang. kok kono menyanyi kok sing kompak ngono lho Aja kaya ngono ta. lah terus Sing semangat. Iya. Aku senajan udan ngene iki mang semangat. Aku mang disumanggakno mbek kancaku CS kentel plek. Kene iki ana kancaku le. ndok kene anak kancamu Ana kancaku. sapa to Soleh. Sapa? Soleh. Soleh. Soleh sing biasa numpak pedontel iku lho. Sing ngeludus ae gua. Lutus iku lho. Kancamu iku. Heeh, kancaku. Bener padha gak emosi ning. Alhamdulillah udane tambah deres. Iku artine barokah. Barokah. Nggih Bu nggih. Awa umah. Amin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Udan kene nggawa barokah bener. Bawa barokah. Artine ngene iki dijabahi ambek Gusti Allah sing sunat iku besok bakal dadi arek sing soleh. Ha. Kae wedok Wadah. soleh, Nek lanang soleh. soleh. Berguna bagi bangsa Dan negara berbakti kepada orang tua. Bener. Awa umah. Amin. Alhamdulillah disemauri. Toh, Ya apa? ngomong-ngomong sunat to. Heeh. Kon tau sunat to? Aku ta? Ya. Yo tahu rek. Kon ngene tau sunat. Lah nek aku gak sunat ya gak duwe anak. Ngono. Anakku wis loro are. Kan sunat ngene iku nanggone dokter. Oh gak. Sunat laser. Ora. Sunat calak langsung. Yo gak. Lah apa sunat apa? Dilas. Sunat no ben dilas. Dilas. Enak dicepno grendo ngono Yo pedhot pestine ku yo dindang dokter di laser. Ngono lho. Di laser. Laser. Berarti awakmu biyen ambek Ah. wong tuamu digawa nang ngone iki bidan. Oh gak. Kono rumah sakit, Tidak. digawa nang puskesmas. Ora. Digawa nang ndi? Dokter hewan. Yo calak. Dicalak. Dokter ngono ku lho. Ya langsung sunat del. Sunat del. Mari ngono to. Oh, aku biyen zamanku sunat yo le. Iya. Ditanggapno bapakku film layar lebar. Layar tancap ngono ya. Layar tancap kuwi lho. Iya. Iku masalah kadang yo jek teles ya. Filmnya disetelno iku Gairah Malam 2. Wah. Aduh. Apa lho apa? Kon gak ro. Apa? Kadang jek teles le. Iya. Aku nguasno filmnya kok mbek tampet gitu. Iso teng. Teng. Teng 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 teng. Oh, nak sunat rasane teng iki lho. Apa? Jek teles. Delok film ngono iku. Delok film ngono iku. Wah, kon gak ilok kon. Bener kaya iki Pak Sugianto bengi iki. Heeh. Nyunatno putrane. Nyunatno putrane pas Anggap. udan. Gak. Apa? Udan iki kersane ala gak Oh iso iki, iya. Pak Sugianto. Pundi wonge Pak Sugianto wau? Ngayo paling. Mosok wis ngitung buwan. Ono dijuwoto si Pak Sugianto. Lah udan-udanan hari ini. Pak Sugianto iku
nyunatno putrane nanggap lodrok bener. Lodrok zamanku biyen gorong ana lodrok, makane ditanggapno bapakku layar tancap. Ngono. To. Cara Pak Sugianto diparibasakno ngono ya apa to? Ya apa? Lho, diparibasakno to. Nyitak boto nang pinggir kali. Wah, cakep. Muga-muga Pak Sugianto banyak rezeki to. Allahumma. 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 Alhamdulillah. Longgo sila nang pinggir sumur. Apa iki to? Bapak Polo panjang umur. Allahumma. Amin. Amin. Mangan kupat nang pinggir sumur. Wah, cakep. Muga-muga masyarakat panjang umur. Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Apa? Pak Sugianto wis masyarakate wis. Wis, Polo ya wis. Lurahe. Lurah. Iya. Diapakno lurah? Ya didongakno rek. Oh, ya gak. Lah apa? Menene nanggap tak dongakno. Dongakno wong kok leren ditanggap iki lho. Ya lho. Kak, Ya ndongakno iku ikhlas, lahir batin ngono lho. kancaku rek. Ah, kancamu. Udan-udanan. Nah. Nggih. Apa to? Sayange jek mentah. Iki kaya sing mateng digawa Pak Sugianto. Apa kok nek mentah iki apa? Nek mentah iki ya titik. Nek mateng. Nek mateng digawa Pak Sugianto. Pak Sugianto mbok nandi ngono mang. Hus. Pak, wene adem-adem lho, Pak. Udan iki mule ya kloncum. Pak Sugianto ngemuli putrane rek. Mosok ngemuli putrane. Iya udan-udan ngene dikemuli nang jero kamar. Mosok ngipas ya. Iya paling. Cek gak ongkep ngono. Yo gak ongkep, wong sunat iku mesti anune lara. Iya, jenenge kan penebusan tanggung jawab. Lah iya, ngono ku kadang-kadang ya. Mana to? Apa? Ya iki sing tak arep-arep. Lah apa iku mang? Udan mau arep-arep Haji. Udan mau arep-arep. Lho lah wong udan ki seneng aku adakno. Ya iya. Soalnya kalau tidak ada hujan, aku sumpek. Apa nek udan kok senenganmu? Lho lah aku nyuluk godhong. Dene awakmu iki nyeluk kodho. Iya. Penggaweane nyeluk kodho berarti. Yo piye genmu? Nyuluk godhong aku. Nek nyeluk kodho iki lak mesti metune bengi ya, Ji. Iya. Kan gak wedi kon kene ana apa-apa ndak embong. Ayo. Kacau. Nek nyeluk kodho lak mesti metune bengi. Metune bengi. Iya. Lah nek tengah embong, ketok ula mari dicakot ya apa? Ya iku sing tak pikir. Gak ngunune, kok gak dicokot tok. Awakmu dicokot mlebu rumah sakit, gak waras-waras, anak bojomu terlantar. Ya apa kon? Terserah. Loh. Masalah. Sayange Taji. Wong iki tanggoku ya. Amin. Loh, kliwat. Ya iki tak pikir. Iku nek dicokot tok. Cokot tok. Lah awakmu kok tengah embong. Bengi ketok gendruwo ya apa? Ayo. Ya iku sing tak pikir. Nek gendruwone nek ke awakmu terus mari kejet-kejet. Ya apa? Ayo. Terserah. Nek kejet-kejet tok, nek sampe gak ono sing nulungi, gak ono sing ngero ya apa? Ya iku sing tak pikir. Kepotongamu. Lah tak kandhani. Aku mari nyuluk kodhok mencak-mencaki mikir nduk embong. Krungu suarane kodhok. Suarane sapa? Nek ngono kodhok iki gak beda karo menungso. Ya gak jijik. Kodhok ya kodhok, menungso ya menungso. Wah, ngawur e. Manusia ada beda alam pasti koyo menungso. Kan critane kodho ape menungso padha.
Kan ceritane. Kan ceritane. Ya iku tak pikir. Ngene. Aku menenge kodhoke muni. Oh, nek ngono-ngono kodhok gak beda karo menungso. Ya apa iki? Kodhok ku ya nek sing Joko, nek sing Prawan, nek sing Duda, nek sing Rondo. Kodhok ku ya ngono ku. Iya. Sik, nek suarane kodhok Joko ya apa? Joko. Nek suarane kodhok Prawan. Oh, Prawan. Prawan ngono. Iya, kodhok Prawan. Ya iku tak pikir. Lah. Nek unine kodhok Prawan ngene. Iya, apa ya? Kodhok Prawan iki. Heeh. Ngatak. Ngatak. Kok iso suarane kodhok perawan ngetek-ngetek ngono apa? Iya. Iku nek kodhok Prawan. Kodhok Prawan. Iki nek kodhok Joko. Lah nek kodhok Joko, ngene nek kodhok Joko. Iki kodhok Joko ya. Ya. Pletek. Sik ta, jelasno. Apa kok iso kletek-kletek iku mang? Lah caweke ning kodhok Prawan ku mang apa? Mana nek kodhok Prawan muni pletek. Mergane kodhok Prawan. Ngono ta rek iki. Iku mang nek kodhok Joko karo kodhok Prawan. Iya. Sing kodhok iki Duda, kodhok Duda. Lah nek kodhok Duda ngene. Rok. Iku gak bakul rokok ah. Gak bakul rokok ta. Lho, nek suarane nek dimatno temen kan ngono. Orok-orok kok rok. Rok kadang. Iku kodhoke dodol Kacau, jambek aku. Kok kaya ngomong kaya ngono iku lho ya apa? Lah iya iku suarane dimatno nang ngono iku. Iku kodhok Duda. Saiki unine kodhok Rondo. Ah unene kok rada beda. Ya apa? Barengane aku tengok-tengok nduk galeng plek ngene. Walah, ana petuluk tabuak. Wah, iki kodhok rondo. Jae tak lurup bae pupune gawat jae. Baru jae tak lurup muni. Muni kodhoke. Munine ya apa? Buak kotok-kotok. Muni Masa rondo iku iso kaya ngono ngomonge. Iya lho, kodhok rondo. Mari aku ganti profesi. Dadi apa saiki Dadi apa? Dadi apa? Ganti. Dadi apa? Ya, nyulut tekek. Mari kodho saiki tekek iku kayane nang pira? Lho, kayane nang pira? Terserah. Lho. Nyelot tekek iki lho, nek oleh duwe iku duwe pira? Ya iku tak pikir. Kacau. Nyuk odok sepeleknya nyulut tekek. Tekek iku sak kilo oleh sak on. Sak on iki lho, Sak on? miliatan. Apa maneh oleh tekek situk bobote sak ton. Sakone iku wis miliatan. Miliatan dane Miliatan apa maneh sak ton. Lho, iso tuku pesawat ten. Lho, jelas motor mulu. Tuku motor ngono. Iya, mending tak puluhi. Terserah. Ganti berarti nyelot tekek. Nyulut tekek. Ya. Lah tekek yo ngono gak beda karo menungsa. Kodho ae. Hai. Ya apa iku? Ini tekek warna Jawa. Tekek Cina, tekek Madura. Oh. Tekek ana kono ne barang. Wah, Lah ngono tekek iku rekreasi kaya apa sih? tekek rekreasi. Lah ana Cina Madura Jawa barang. barang. Lho ya iya. Tekek Jawa Jawa. ngene. Otok-otok tekek. Otok-otok tekek. Otok-otok tekek. Tuh. Kodhok Jawa. Iya, nek tekek Kodhok tekek Jawa. Heeh. Lah saiki tekek Cina. nek tekek Cina ngene. Otok-otok tekek ah. Otok-otok tekek ah. Otok-otok tekek ah. Tekek otok-otok. Kok iso ngono iku lho? Lah apa? Gak ngono kok. Masalah rek. Suarane Cina kok masa ya ngono. Nah, otok-otok tekek ah. Otok-otok tekek ah. Tekek otok-otok. Bener awakmu tiba-tiba gendeng sih. Ya iku tak pikir. Iku lek tekek Cina. Tekek Cina. Lah iki tekek Madura ya Tekek apa? Madura ngene. Ya apa ya? Ayo, tekek Madura ku tekeke nggo celurit. Gak ngono kate tawuran ta. Lho temenan. Lho, Maaf lah, gua ku celurite dingipi-ngipi ngene. Ngono ku aku wong kendel.
Arep tak lurup cek tak muni tekake. Muni Iya, apa? Aduh, nak tok. Masa mune ning ngono sih? Ya iku tak pikir. Tekan kok arit barang. Ayo kene udan ayo disyukuri ae. Ayo disyukuri ya. Dadi dhewe gak perlu lah ya iki tak pikir. Napa? Aja atik iri, aja atik dengki. Mari ngene aku dadi soge miliatan. Soge miliatan. Aja melok pokoke. Ya dadi ya. Oke. Meneng. Rupane wis kaya rambutan binjek. Foto kamu kaya penangkapan petir. Oh, apa? Penangkal petir Ji. Kon ngomong penangkapan. Ora. Cocok iki, Wong. Ya iku tak pikir. Tet. Kon iki nggowo apa? Apa? Ya apa nggowo apa kon iki? Wis meneng aja kakek cocot kon pisan. Alah. Tiru aku. Ya iku ya tak pikir yoan. Aku timbang girap-girap aku tak mulih. Oh, kok muli ya? Kene ae, wong nabak. Apa? Aku mbok dandani apa, Cak? Gale kocoan iki. Wis aja kakek ngomong. Kakek cocot. Heh, Apa? melok bisnis iki ta, Gak? Heh, Iki oleh duit. bisnis yang menguntungkan. Hah. Sampai diparani Makrifah Skincare iki lho. Wah, temen ta? Iya. Gelem melok nyambut gawe. Gelem. Napas kuat, Majang. melayu banter, Bater. moto awas. Awas. Ayo nyopet. Oh, kenceng. Nyopet iku rek. Konangan kowe rek, nek gak konangan. Penggawean apa? Ngene iki tiru aku. Ya iku tak pikir. Penggawean kayak Kiamon sama Yamin nyolok kodok. Lho gak masalah to. Aku maca penari ular. Alah keleke wireng rek. Kon ngomong aku ireng lak kon ngesiri aku gak keturutan sih. Lho aku lho wis awakmu tak ge apa? Buktine kon lapo bengi-bengi nyele sentolo. Kene aku dulu piteku ucul kok kurungi. Kon iku iri mek aku digendak Pak Chandra. Ndak apa? Pak Chandra jenengane skincare. Oh awakmu. Iya lho. Badok apane? Ngenteni Chandra mendem. Oh. Paling iki digawe tambel wong mabuk-mabuk iki. Cak, Apa? aku jarene digawe tambul mabuk-mabuk, Cak. Aku lak kok berani ayu ya, Cak. Iya. Sapa digawe tambul? Iku. Iya. Kami gato. Biarek. Gak kali lo deh ninggalno aku, naksir aku gak keturutan. Ketan ireng gak kejuruan. Nah, apa? Wong gendeng kok gak keweruan. Ya iku tak arep. Awas, aja ade ngejak-ngejak sapa to, Cak? Dadi duwe ae dhewe iki wongkul. Wis aja kejak sapa-sapa. Masalah iki ditanggung loro. Utang Rika mbek aku iki lak akeh. Mangkano iku meneh iki lho ditagih mekar aku. Wis gak apa-apa. Sing penting oleh dhuwit soge. Sing penting ayo ndelek dhuwit, ya apa carane utange awak dhewe wong loro nak lunas. Iki aku mbok berani ayu sih. Ya ayo to, beres-beres. Engko makku ndelok aku kaya cumi-cumi pasan gak. Gak. Apik temen apik. Apik. Iya, pokoke penting oleh dhuwit oke ya. Ayu ta, Cak? Loh, grup Marifa kok langsung mulai gak nyawer. Wis, ayo. Iki lapa? Tak dadekno reca. Loh, reca ku lak pesugihan sih, Cak. Reca iku gak pesugihan tok mi. Sing penting oleh dhuwit aja ngomong ae. Ngono ah? Iya. Ngene iki tuan rumah ya munggah. Ya iya mesti ae engko lak munggah sih. Sapa jenenge Pak Yanto? Pak Yanto. Ya lho, Bro. Ya. Reca syarate gale ngomong. Meneng ae. Meneng ae gak oleh obah, masih ana tamu, aja katik jawil-jawil. Masih diambung Pak Chandra ya meneng ae. Meneng ae, berarti Pak Chandra seneng. Ngono lho. Ya wis, Cak. Iya, wis. Aja ngomong lho ya. Lho, wis. Ana tamu, ana tamu meneng ae. Oh.
Iya gak duwe anak. Iki digarap sekep. Aduh, Masya Allah, Dek. Salah. Kowe gak tau ngambung ya diambung. Rasamu. Dompetku mencelat lah. Ini gak tau nyosor ya disosor dhisik. Wis. Cemburu. Katene bojone. Apa. Sabar. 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 Iki ngono koncoku sekolah, Mas. Koncoku sekolah. Di, piye cak kabar sampean, Cak? Ya wis ngene iki apa maneh. Wis petuk yamono yamene marung pisah. Bisa? Aku nyambut gawe kok wangel aku sak. Ya apa, Cak? Lah kena apa, Cak, sampean kok nyambut gawe kok angel? Kena apa? Ya apa jaman saiki nek gak ono sing nggawa gak iso le penggawean. Sampeyan apa gak ngerti toh? Cak, nduk. Belepo. Aku kena tampek. Meneng Ayo. Konangan. Oh, Jare kepengin duwe anak. Iki lho aku tak takok koncoku sing sabane nduk daerah kene. Ngono lho, Cak. Cerewet iki. Sampeyan iku meneng apa jare wong wedok? Wis gak iso Meneng. Iso meneng gak? Nek gak iso meneng tak ingkem nang ngene lho ambemu meneng. Diam. Cak. Sampeyan nak nduk daerah kene lak wis suwi. Iya. Iya. Heeh. Sampeyan ero gak nggone reca? Oh reca. Iya. Sing wis Cak. viral. Sing wis viral nduk Facebook, nduk TikTok, nduk YouTube. Iya. Iku kan jarene lek wong njaluk apa-apa iku iso keturutan. Iya. Ero gak? Mosok sih awakmu gak maca. Aku iku gak ero, Cak. Makanya aku takut sampean nduk Google iku jarene nduk wilayah kene. Sih, aku mrono lho. Umete iku nduk kene lah nang ndi aku lho kok gak ero, Bro. Kan yo kesel aku golek-goleki. Nek kepengin duwe anak ayo gawe lele ana kono lho mumpung udan. Lho lapo nang reca yo. Gawe anak kok elek-elekan iso yo sing apik pisan kok Lah yo elek-elekan. lapo meneng-meneng nang reca yo gawe ngono lho. Tak rabine. Sapa ngerti sih, Mas? Ojo ngomong Nek Duwe keturutan. anak kok nang reca. Ngene lho, Cak yo. Hmm. Jarine wong-wong iku nek kepengin duwe anak, iku kudune nyekar nang ngene Mbah Reca. Apa meneh longgo. Tujuane nang Barejo aku kepengin duwe anak. Kepengin duwe anak. Lah ya mono yamene gak duwe anak ta? Gak duwe anak. Toh. Recane ku yo ndablek recane yo. Ojo obat konangan. Adem-adem singat. Mosok gak krungu kabar. Ya iki iki. Lah yo kene iki Iya. Aku ku rono ngetan ngulon ngidul lho. Ora temu. Aku kan yo kesel sih mumet. Eto. Jono. Recane yo. Ojo obat konangan. Ana kepengin duwe anak yo nang bidan nang dokter ngono lho. Lah wong Kok iso pengen nang ae nang reca. nang dokter ya mek didelak-deloki aku bakal lecek to wekku. Ayo. Nek rene Iya. ambek wong lanang termasuk bojomu. Emang gak rundingan, aku kok kene geger sih. Kok kene iki duduk kene geger. Karepe ku ngene lho, Cak yo. Aku iku dikongkon nang gone dokter. Pingine ku wis tak jak nang dokter. Gonku iku lho trimo didelak-deloki lho badhe lecek. Gak seneng ya apa ngono iku. Kok kene iki nggone reca tiban. Ya iki kene iki. Lho kene. Nah nek awakmu kepingin duwe kekarapan apa ae, kudu gelem sungguh nang reca tiban. Tadi recane. Iki. Sungguh. Iki gak keliru ta? Kliru apane? Iki gak iku candi tekos ngalir rene. Angkete trowulan ngono ae. Lah kok persis tekos blecet ngene kok. Recane lucu ya iso watuk ya. Iki ta recane. Iya. Ono ngene barang. Mas. Aja lantang-lantang kadek demok-demok. Lucu ono ngene barang. Lah apa sih? Bukan sana reca lho. Timbang tak jak gelut nduk kene lho ya. Bojo iki dijak. Tanganmu ku gladik.
Iki recane reca wedok. Lho, Wedok to lanang. Nek kepengin rumer go aku gale nduduno wadine. Nek kepengin lanang wedok delok dhewe. Tak delok ya. Iya. Recane tidak sesuai lah gak iso dadi anak. Iya iya. Lapo? Apa? Eh, Mas. Iya. Kok saemperan koyo awakmu ngono, Mas? Foto ta. Yo, Tet. Ngomong konang. Berarti sak nggonku ngono yo. Aku disebut. saemperan lho. Mirip ta? Ah mirip. Temen tak delok iku. Delon mana bene gawan. Loh. Ya apa? Apa? Kerbuk. Enek kodoke. Masalah retumon recana kodoke iku lho. Depare kan nyusup rono kodok mencolot pasukan. Sing jelas ta. Sing jelas. Konangan. Temen no, Cak. Nang persis koyo wae bojoku kok. Mosok sih? Yo. Lho, lah ono lato-lato ndi ta? Yo. Aku gak ero. Tapi warnane lho, Mas. Yo. Gak podo. Warnane apa? Lah iki warnane ku yo ireng gak ireng, coklat gak coklat. Muangka yo. Delon dhewe nek bojomu gak percaya. Tak deloki. Iya. Tolong Hansip minta bantuan nono reca gandet. Bisa iki tak gak. Le. Sing ketop. Iki yang ngono. Kan beli kek. Ku reca kok barak sih kok. Tolong aku ditodai. Langsung duwe anak aku langsung. Temen. Enak nambah iku. Reca meneng aja konangan wong. Cak. Jarene kan ngene. Jare iki ngomongnya iku wong-wong iku ngene. Nek kepengin duwe anak, Iya. jika kon lungguh nduk bane reca. Ya iya, lungguh reca ambek batin apa sing dikarepno gak suwe keturutan. Iya. Lu kok nang aku lho padha ae duwe anak. Yo beda to Mas bendina karo gak iku kan yo beda. Lho ngono Temen lho. ta iku. Ya yo sih. Kok cerewet sih kono. Ya jalo nduk kene. Ngono. Berarti kan aku kudu njaluk yo, Cak. Iya. Aku yang njaluk Ambek lungguh. ambek lungguh. Heeh. Aku yang lungguh. Njaluk Barco. Kula kersane di anak. Ya engko ndonga saiki batino dhisik. Oh, ngono. Aku batin sih. Iya, ambek lungguh. Aku lungguh. Heeh. Aku lungguh ya. Iya. Barco. Muga-muga kula taun iki saged gadah anak Barco. Gak mungkin keturutan. Recane bojomu digarap. Kon koyo manut ae. Heh. Bojomu kok geragas ngono sih. Bojone digepuki terus iki lho. Mas. Tibane awakmu yo gaton yo. Heh. Lah recone Kan ngajak aku sing katene nyekar. Hah? Cek iso duwe anak kok awakmu sing tambah karo recone. Hah? Sampe kayak aku bojomu. Hah? bojone digepuki. Ya iki gara-gara kon kabeh. Kurang aja sampean. Enak atimu kon. Wong sae dhewe kon. Bojone dituntik-tuntik ngene. Lah dosen wong awakmu doan enak-enak. Betul, heh? Recone ngajak ngono pengen duwe anak langsung ya. Hah? Iki recone kurang ajar. Le. Waduh, budas kabar cokure. Ajar. Tiwas aku gobok. Le, jaluk niku. Ayo mare. Le. Ayo mare. Mulai ya mulai le. Duwe. Mahar rek. Wes, nyoh. Wes mare. Wah, cakep beneran temen iki ana tamu. Apa? Aku kaya gawe helm SNI. Reca nyambut gawe nggo proyek. Ini iki aku didelok kancaku isin lho, Rat. Tahun piro isin? Iki ana Marifa skincare ra iku dadi ireng ngene iki apa? Iki gak skincare, Apa? skin breng. Itu di pira? Ya.
Kon iku juri kunci goblok. Apa? 10.000 iki lho. Le, wong ngene iki sak ikhlasé gak oleh dipeksa soal mahar. Sak duwene Lah wong. kok saya kelas kena gebyur ngene iki ya apa? Ya meneng wong jenenge Rejo. Kon ku ngomong reco iki tidak bisa disentuh. Ngomong tangane dhewe sing grabak kuwi lho. Kademen aku mek kademen kudu nyanyi. Oh. Mata bagi 2.000. Galek. Ceken kene ae. Iya. Meneng. Ana tamu maneh. Ana tamu maneh. Iki rezeki sing gedhe mburi. Rezekine gedhe mburi. Dalem. Iki lapo LPG nduk kene. LPG kakekmu ah. Wong kene delone LPG. Repot arek lulusan jelak iki rek. Iya mengko ero. Hmm. Cuma warungku tak tutup aku rene banjir. Lah masalahe lah apa kok warung ditutup? Banjir. Kene gak banjir, rangir-rangir. Kuntet. Apa? Aku konangan. Sik ta iki LPG. Ae. Aku dikai ngae. Aku pengen warungku laris ngono ya apa sih? Hah? Pengen warungku laris. Biyen warunge lah rame. Nggih. Tambah suwe tambah sepi. Nggih, sepi. Kepingin balik laris maneh. Nggih. Gampang. Piye? Gawe rok cekak sing arang. Sing mara ndeledek kon tak kandhani. Sakno rek sing ndelok ambek kecek. Aduh kok mikir awakmu rene lho tujuanmu lapo? Ya njalukno iku mau. Lah nek ancene awakmu kepingin balik, njaluk nang Barca kene. Nang iki. Ya iya. Nang iki. Welek ngene. Lho, reca iki mandi kualat goblok. Reca kok digawe. Kok iso gak iso ucul iki. Njaluk. Njaluk ya. Ya karepanmu apa mesti keturutan. Dadi njalukmu sak enakmu ya apa carane. Jorok ah. Apane jorok kok? Duh. Tek. Apa? Ndokku diselentik. Ojo ngomong recone konangan. Piye ta aku ndonga. Jaluk Barca, kula nedhi warung kula saged rame malih tapi aja banter-banter. Kak. Kono kok dilak-diluk tok ae sih. Jenggilinge apa kon niku? Apa nek jengongok? Iki sik tak tutupane sik. Aduh tambah ngene. Reca ngene aja diganggu ta. Menengo ae. Aku dipekeke. Aja apa. Iki lho buateni, Cak. Heh? Buateni. Kering. Konangan kok. Kok iso keri? Kok iso keri ayo. Lah recone kan jek teles. Oh iya sih. Ngikup dhewe lho, agak ngikupno lho. Ancene kok dodol. Ora. Piye dungane ayo? Ya njaluk sing dikarepno ya kok bareng. Aku ngentut. Reca kok ngentut. Dono lho, Cak, aku iki. Lah apa sih? Hi, Loh, Kok aku? aku ditabuk. kok nek cuwil siapa? Bapak lek cuwil. Piye ku mang? Wali sih.
Bareca. Kula nyuwun warung kula saged rame malih. Kaya manuk ngukuk ya. Ae. Kan kaya ngono njaluk kok wong ayu kaya wong ngaji. Iki bahasa Thailand jare. Oh iya. Ya. Nah, tak buka warung mulai. Aku beset. Lah kukumu dawa-dawa kok sak gerakno sih rek. Ya enak ngene. Kok ngono sih? Lah anjane masak njaluk sing temen, sing serius. Kok oleh ngono? Kan dendam mbek aku yo. Kan kan? Ana pasan situ esuk iwune ngene. Kula pengen. Oh yes. Cemauri. Mari-mari cari ngapain? Lah anjane sampean Laris. oke. Duh. Udah dong. Iya. Kendang mari. Wes yo. Wes yo. Yo, nek wis mari kakarepamu njaluk mahari rek. Wis pokoke sing penting kelase pira. Saya kelasku yo. Ya iya jenenge apa? Potret. Kapil kabeh. Aku duwene iki pelitong. Gak ngono iki emang gak duwe. Ana kunjulane. Gak duwe goco bakal maneh. Wis gak apa-apa, ancene wong mahar sae kelase. Soale warungku sepi mang. Iya engko nek rame aja lali balik rene ngekeki marluwe maneh. Ya wis muga-muga sing mbok jaluk nang keturutan. Nggih, suwun ya Cak ya. Hati-hati ya. Suwun ya. Piro? Iki. Kan juru kunci congok. Nah lha apa? 5.500 sing gawe apa? Maksude 5.500 iku ana waktude 5 waktu iku aja sampe putus salat ngono mi. Gak apa-apa berarti. Gak apa-apa. Ketara gendaanmu iku. Oh gendang kakekmu ora. Aku iki ngewani sampean nyamono yamene. Nanti ae. Ono maneh. Iki rezeki gedhe sing guri jelas iki. Oh wong sugih. Wong sugih teko iki. Ya apa? Jelas. Coba didi. Iki gak 8-7 ayo sing liwat. Mang metu pira? Akeh. Lah aku sing dilokno ngene itu apa sing Kok gak enak aku. wong gendeng iki kira-kira popok dorong wong gendeng ngurusi cewek. Tek. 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 Hei siluman ketumbar, tek. Tek.
bongkok iki tek. Ah. Lelu. Ah. Lelu. Ah. Lelu. Mumpung nang kene ayo gelut kon. Nah, lha apa sih gelut? Lha apa aku mbok tinggal? Lih, aku wedi wong gendeng. Mbok gak ngono. Konangan kon saiki ya. Apa? Perbuatamu konangan saiki. Oh, konangan. Ngene iki jenenge mbujuki wong kok. Iya sepurane Tut. Nyambut gawe ku sing kalalahi. Aku putus asa terang-terangan Iki kok ae. nek sing dibujuki gak trimo, Mm-mm. kon dilapurno, dihukum kon. Ya sepurane Tut, aku sing Iki salah. sing ngejak, Cak. Wis aja dibaleni maneh. Iya. Nyambut gawe sing Iya kalalahi. iya. Ayo nang gone Pak Sugiono. Lah apa? Nontok lo Delok Budi Wijaya. Oh, iya. Bengi iki lakone apik. Apa kau? Lakone labuh Tresno. Wah, apik. Rame sampai esuk. Iya. Ayo jaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya Tetap jaya.